Pun Bu, napa sik marai seneng dolan teng Indonesia? Kula namine Lisa to. Nggih. Aku dolan sepisan nang Nggih. Indonesia, Ya. kerasan banget. Napa sik marai Aku sik marai marai kerasan? kerasan, wong-wongane grapyak-grapyak. Oke. Ora ngerti didunung-dunungke, Oke, ya. heeh. Mangane ya enak. Ya. Yo. Lats iku sautone kaya sauto Latste iku Aha. nang Latsedah nang Bandung mangan sauto wah ngrasake kaya nang omah gitu. Ya. Heeh, enak. Oke. Mau menu wong-wongane kabeh grapyak, Pak. Wong kene nek ngerti wong Suriname seneng. Heeh. Nggak ngerti pada mana krungu Ya. Suriname Langsung bunga. direk ya, Bu. Bunga. Direk. Negarane ya apik. Apik ya. Kaya aku toh apik. Iya. Iya kayak Mas Budi. Ada kerasan, Pak. Aku kerasan. Nggih. Negarane maju, Maju. seneng aku. Negara maju, negara Jawa maju Nggih. seneng aku. Nggih. Negara Suriname kapan nih negara Suriname termaju kaya negara Indonesia. Nah Kapan? iki